Bagong kowe wani nyolong Dewi Banawati. Bagong kudu diiklaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, matar tap. Atiku untung gareng terus mlayu Gong, mlayu Petroyo, mlayu Gong. Mlayu aku. Waduh, doyak Wah, wis wah, monggo kae nek nganti matek aji sapi angin. Mesti kecekel aku iki nek ora nlusup-nlusup nang alas, nlusup grumbul, nlusup semak-semak belukar. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi Kusnul Qadim. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwecat. Kuwi ya golek dalan sing kepenak wae bagus. Kena ngopo? Mergo ora ndek biaya. Nek Prabu Duryudana iki ora rawuh mrene, megat kowe, terus aku diladeni ya. Inggih, mesti langsung. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Inggih. Aku wis ratresno. Jarane aku wis ratresno. Aku milih Bagong mangane kowe. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Kowe bagus ning empuk. Mah. Ora gelem? Ora gelem? Inggih sagah. Kowe bagus ning empuk. Edian. Wah, candha kowe. Topet. Wah, ngedeng padha aduh diajeng guys. Diajeng garwane mbok. Hei. Ya jongleleng kowe wer, nduwer. Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Syukur tole dene kowe wis padha rampung anggone padha gegojekan. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya mung kok raine Bagong kaya ora adat sabene. Ora sumringah ki eneng apa? Maturga, matura. Apa sing tok rasake mau daturke Bapak? Mboten wonten apa-apa, Pak. Kula bahagia, Pak. Tenan apa piye? Lahir batos. Mboten ajeng nggadahi raos sedih wong seneng niku tumrap kula sehat. Iya. Ora goro lho, Gong. Rasa tru ndak ngebot-boti pikirane bapak. Bapak ki wis tuwa. Nek aku ana masalah sithik aku matur bapak ki pikirane ndak malah kekabotan, malah ora prayoga. Lah ning nek kowe sedih ngono kuwi ya dadine engko ora gayeng. Gayeng percaya aku to. Selagi masih ada Bagong, waduh, mesti tenang pokoke. Ya wis, nek ora gelem matur ngersane bapak ya wis. Nek ora ana apa-apa ya wis syukur. Lah, iki tak kandhani ya. Gandeng iki dinane nek ora kleru rak setu to iki. Nggih, Pak. Kewajibane awake dhewe kudu caos bulu bekti marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Monggo pendak dina iki mesti eneng pasewakan agung, eneng sak patemon king gedhe ning Datulaya. Ayo padha nindakake kewajiban mengko ndak diantu-antu pundhenmu Pandhawa Panakawan. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripurna sami mbal wacana praptaning rawing Sang Arjuna dumrajak tanpa harapan karya kagiat sangya para Panakawan wau. Semareka den prayetna semurires titiyane gandayane
Atmara Sang Arjuna esmonya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang haywataya Ndara kula bekti kula nggih Den Semar ndak tampa bekti kula Ndara nala garing ndak tampa bekti kula nggih Gus iya Petruk ndak tampa bekti kula Ndara enten apa kok tindake semu kesesa gawe kaget atine Semar Gus Kakang Semar praptaku ning kene ora perlu kelawan Kakang Nayantaka ora duwe perlu kelawan garing apa dene Petruk nanging wigatin aku mung pengin perlu karo Bagong anak kula Bagong pripun ora usah dadak takon sing werna-werna Bagong kon maju kene Mula kawan ora ngabekti karo Bendoro gawe wiranging Bendoro Bagong kon maju kene kowe aja rumangsa kelangan Bagong aku ora sudi duwe abdi jenenge Bagong memirang marang asmaning para Pandhawa lan aku wis ora sudi ditutke dening Pak abdi kang jenenge Bagong malah gelem ora gelem lan ikhlas ora ikhlas Bagong anakmu bakal tak perjaya Kakang Semar mlayu le mlayu Gang wah wis ana apa iki perkara Bagong ajeng mang jur-jur kula manut kula nderek ning mang jelaske sik mang gamblangke perkarane napa lho lah kok dadi sampean ajeng mentala kali anak kula Koko Prabu Mandura rawuh ning negara Ngamarta paring dawuh yen to Bagong wani ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong wani maling ana ing negara Ngastina mongko sing dicolong prameswari negara Ngastina apa pantes anakmu duwe kelakuan sing kaya mengkono aku ra sudi dadi karo Bagong yen perlu yen pancen Kakang Semar belani karo Bagong wiwit dina iki kuwi aja ngetutke Janaka aku ra sotah ditutke Panakawan kok iso to Pak mongko Bagong iki pirang-pirang dina iki ora lunga saka omah lho ya Tru heeh Bagong iki pirang-pirang dina iki pei karo aku diapure iki senengane kaya ngono kuwi. Lah iki sing nang kene iki ndaramu iki adat saben sok nampa wadule wong liya mongko tanpa dipetung. Piye Petruk? Ah, mongko Ndara Janaka kae nek muni sengit karo wong nek ngoyak ora bakal leren nek rung kecekel. Wah, lah Bagong iki nasibe. Mula mau Bagong sambat awake dhewe ya truk atine deg-desar mangan gudeg ning pasar. Ah iya. Lah iya apa iki numusi impene Bagong le ketiban cecak karo le untune patrol siji kuwi. Mbok menawa iki Pak dinteni wae lakon iki. Ha terus ayo nang negara Ngamarta karo ngenteni babaring crita iki nala gareng. Iki sing tak rasake ket mau gara-gara kemulane aku ora nembang liwung. Mergane arep tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis. Aku dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni. Bagong kowe wani nyolong Dewi Banowati. Bagong kudu diikhlaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, matar tap atiku untung gareng terus mlayu Gong mlayu Petro ya mlayu Gong mlayu aku waduh doyak wah wis wah monggo kae nek nganti matek aji sapi angin mesti kecekel aku iki nek ora nlusup nang alas nlusup grumbul nlusup semak belukar ora bakal iso slamet aku saka Ndara Janaka iki
Dewa. Lelakon kok kaya ngene to iki. Aku didakwa nyolong Dewi Banawati. Nek tenan ngono ora masalah. Sisan gawe. Ora. Walah wis mongko waduh kok gelis banget tole mlayu Ndara Janaka mongko nek mlaku mengipit-ipit. Bareng mlayu kok bantre ra jamak-jamak. Iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan. Aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wis mbangane mati saka tangane Ndara Janaka. Lho wong aku golek dalaning pati. Napa ketemu kok ya? Dalaning pati iki ya angel digoleki. Nek dalan gawe. Petengo kaya ngapa mesti ketemu, yakin. Anggere didepke kipas angin kok. Muni mak yakin mesti. Soale ketemu. Asem tenan. Wis lha piye iki wis. Gantung apa ya? Nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat. Nek ora kuat mah tugel ming pingget tok ora sida mati. Ndara Janaka teka Bagong pecah ndasmu tos modal. Kok rekoso to bengi iki uripku jan. Apa gara-gara nyanyi nganu apa jenenge iki? Sing nyanyi sinden cendik mau apa ya? Wirasate ora apik jan wis. Wis krekoso. Wis aku tak golek dang sapa sing ketemu karo Bagong kahanan apa wae kuwi sing tak anggap dalaning patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane ki ra ketang siji loro ki seteng sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis tumungkula Bapa Ngakasa ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbane aku urip doya-oya Ndara Janaka mung arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman dipun bikakaken lawanging kasuwargan. Nek jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Nek dewane pangsulan kuncine ilang. Bacilaka iki manan ora iso dibuka, ora iso ndendek ning terserah wis ben. Nyemplung telenging samudra Kilura Bagong. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi Kusnul Qadim. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwecat. Nang segara ki arep ae enggak iso renang nek kekapyuk ombak dadi klelep. Diantenan kok. Weh. Oh, yes. Edan. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang meh ngenengi bathukku. Mangane mesti basa tongseng-tongsengan. Ketara atose ra jamak-jamak. Iki saya nengah aku itu boleh jadi patiku tenan.
Manjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng mula kok buron toya padha kepanasen awit gara-gara ingkang tumanduk ana ing samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong nganti ora eling Purwadusina Bagong Panakawan ulun tambani ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara Panakawan Bagong Bagong sapa iki kok ana sidat ulun kuwi mboya sidat mleklat sekadat jluntut sentir sampean sapa sing tunggu segara wae wong wilahing lho malah janturan lho ulun dewa ngapuse dewa kok ula iya dewa kuwi ora mawas menungsa ora mawas kewan ora mawas jim ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa serius iya sapa kowe kita takon lawan ulun apa ulun Sang Hyang Baruna jenenge ulun apa Baruna ulun kuwi aku lah iya aku wis ngerti aku ki ya berarti ya termasuk ulun dudu kowe kuwi kita aku kita kowe ulun iya piye maksude ulun lho maksudmu ngene Bagong kita ulun jarwani heeh piye lun ulun ki Sang Hyang Baruna wis ngerti kok tak pelurut pedhetmu kowe kita ora kena ngoko kita kudu basa menungsa karo ula kok mbasani ula tenan bungai ulun dewa dewaning samudra kuwi ulun wo tegese sampeanku sing tunggu samudra iya ulun Bathara Baruna iya kok kula iso ning jero banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Oh, mekaten. Iya. Bagong, nun. Ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunging winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak Bagong, kita kenapa kok golek dalaning pati? Kok golek dalan sing kepenak wae Bagong. Kena ngopo? Mergo ora ndek biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati. Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendoro kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani Nyolong Wara utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun Pukulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho Pukulun. Asli kula ora tumindak sing ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena, ning saisa-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluar pripun? Ngene bae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek didandani elek. Wujud Brahmana. Pendhitane enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe dandani? Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu malah panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencrah-mencre.
kita melu ulun. Nah ngono, nek kita melu ulun sengsara kita. Ulune uripe plendas-plendus kok. Ngejak wong. Yo kene ulun dandani. Ngestaken dawuh Bu Kulun, manjing lan panjenengan ulun. Monggo Bu Kulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak ta iki? Iya. Iki bagus wae elek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi koboi barang. Iya. Kita nulun paringi tetenger begawan godho githik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Mbuya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora apa-apa, Bagong. Terus begawan godho githik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Iki. Wah, pucukane ampuh e. Iso nggo nyangking apa-apa. Dan cendeli anduk mesti sing bergengkeng. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Diantenan kok anggo nggotong watuke kuat e. Ngono aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli kathoke medhun. Kita kuwi lembuke kurang. Asli kuwi aku ora golo. Fakta. Iya, iya. Meng kala-kala. Kala-kala sok gleleng, kala-kala sok oke orane. Iya, iya. Dianteran. Nganti asline aku wis sedih. Iya. Kita nggawa iki supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lelakon iki aja nganti jeneng kita asor. Merga saka pokale wong kang nyolong ning negara Ngastina memba lan jeneng kita. Mengkono. Ngono ya? Inggih. Aku cemburu karo petite Dara Baruna jan ketok pengkuh banget e. Kok kaya ditato. Dan ditato bolot. Iya, pantes. Gaya tenan. Arep wis tuwa ijek gleleng. Cemburu aku. Iya, iya. Terus kula lek metu saka segara, kita numpak pedhet ulun. Ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara. Ngestaken dawuh pukulun. Ngopo kita kok bali? Watune kari goblok. Bali kok renang banter banget. Watune kari. Iya iya. Lah kita ora nggawa kok. Wis yo. Ceninengan. Urung ditumpaki kok disanggoke munggah. Gawe. Yo ulun uncalake. Wes.
Sandang Kanjeng langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adawu kesusu kaselak ngrampungi perkara nanging gatan tanpa pitung liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten ndak sawangska kadohan kowe arep merjaya Bagong merga rasamu mangkel atimu kebranang nalika Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to Bagong wani dadi duratmaka ning taman negara Ngastina Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta sampun boten pantes dados Panakawan negari Mangarta kula sampun boten badhe sagah dipun tutaken Panakawan kok sik to aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong Stranata oyak-oyak Bagong nyemplung segara saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati Koko Prabu menapa Koko Prabu Mandura badhe pang ngandikanipun badhe goroh dhateng kula nek mestine ora ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake kados pindahanipun buktekaken ayo tak kanthi nang negara Ngastina monggo kula dherekaken yang-yangan nang taman iki suwe-suwe jelek ya. Inggih. Ya pipitan ya. Lho. Pipitan dateng pundi wong jenenge Prameswari kok men dijak pipitan. Wes pokoke sederhana tapi mesra. Enggak perlu yang mewah. Inggih. Ora perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari. Saiki kowe iki dadi bojone Bagong. Bagong iki wong sederhana, Bagong iki wong kere. Nang Giri Kaliyo. Wonten menapa? Yang-yangan. Tobat. Karo ndelok wong. Yo. Mboten mawon kula menawi mikir lepan mboten mawon. Namung sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Duryudana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun dados pangwaosipun ki Lurah Bagong sawetahipun. Nek Prabu Duryudana engko rawuh mrene megat kowe terus aku diladeni yo. Inggih, mesti langsung. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Nek ngaten kantun tata-tata kemawon. Heeh, wis kok tak adepane Prabu Duryudana nek tekan kene. Nyata ngono kok Janaka kasinggihan menungso ratatanan ketoke nyemplung segara jebul malah mrene Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang sinuwun Ndarawati iya Bagong nggih Ndara Janaka ora caturan ya wis tobat piye kowe karo Janaka piye kelain hati ha. Bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah ning atine Janaka ora masalah. Sengitra Duryudana ning Trisih Tresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten tetep pawartun jenengan. Bagus kono lho. Mboten mau bagus nek gerus. Lu wong elek ning gawe tentrem. Bagus. Kakang Bu asa disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten? Jelas. Jalaranipun menapa? Jalane aku wis ora tresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Mah. Ora gelem. Inggih sagah.
Kowe bagus ning empuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho. Elok tenan kok. Weh lah dalah, Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba kowe gelem bali ora Bagong? Mboten, wani karo Natandrawati. Wonten, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning mati. Mangtamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean Sinuwun. Winatek dening Natandrawati. Parandene senjata cakra datan pulun medal saking kancing gelung kaget kadra wekasan Natandrawati. Gagat yo batur. Janaka wonten paring adhawu. Lah kok dadi senjata cakra ora gelem metu saka kancing gelung. Mongko wis tak dawuhi sarana batin. Oh, modal ora kowe. Iki aku gleleng tenan lagane. Wah, iki aku nek nganti iso kelakon dhaup karo Dewi Banowati, Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu kejem Prabu Firaun. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat iki arepmu piye? Menawi pusaka mboten tumama, Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Jajana, Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Nyongen Yugen karo ngobal bantot. Aku iso ora sengaja sok metu dhewe. Tak nggo gerak awakku mak des. Tobat. Santai Dewi Banowati, tak uruse pokoke perkara iki. Iki ora sebaene. Boten sebaenipun kados pundi. Nek blegere pancen Bagong, ning kok aku Cubriya. Seneng Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya? Ayo tak goleki jago. Iki sapa ana pendhita kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, baruna kae kok tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jare tak dandani pendhita bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendhita Klayang Kabur Kanginan. Klayangku. Tak tampa wingi ora usah nyanyi to, jenengmu ki sapa? Begawan Gada Githik. Begawan Gada Githik. Piye? Kok mesam-mesem apa jenengku lucu apa? Ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Gada Githik. Kuwi arep nggo githik apa? Nggo githik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan iki. Janaka wonten dawuh. Takon aku disebut jenenge Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambiar kowe. Ora usah wedi citra ing janji, jogeti wae. Santai. Kaya jagati ming sak godhong jati wo jembar kuwi. Anu sak godhong kelor. Sak godhong kelor. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake.
Aku njaluk tulung. Nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu wis tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndok dadar? Ketoke ngerti karo aku iki. Ora masalah, ora masalah. Nek ndi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo kowe. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya, iya. Begawan Godho Githik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong kaya ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara mongko sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe kira wong ora awas to? Kae mau ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo ki lho kok sajae kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye yo? Nek kanane kaya ngene piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Ngastina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, penawi mangke kula saged pinanggih kalian Begawan Godho Githik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Iki sing marai aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha wae. Wah, persis tenan. Setan rata-tatanan. Sawa Begawan Godho Githik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat. Pengen wonten menapa? Iki lho, ana kere munggah ning Taman Sari. Kere matamu kowe. Tobat. Iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep wis sapenake dhewe. Menika terus mundur diajeng mul. Aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen Wah, sena. Areng apa? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ning kawogan mungsuhe Begawan Godho Githik. Gulung keti kowe. Wah! Aku kok ngedep pengilan ki piye iki? Lho aku kok ngedep kaca ki piye iki? Padha e. Kok gak ngedep kaca iki? Wah, jandah kowe. Tobat. Wah ngedeng kok padha diajeng guys. Diajeng garwane mbok. Hei. Iki sing endi, Pak? Tobat. Sing endi iki lho iki. Udo. Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae.
Ora waton mek-mek kowe Banowati. Sobat malah bingung aku luweh. Sing marai aku putus cinta nang kene. Wah, lah menungso ora tatanan. Kok ya ditrening abang kene nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane to. Nek tak goleki kok ora ana jebul tok agem ngarep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu kowe sing kudu mati. Wah! Jongleleng kowe nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Wah. Kulo. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen mbabar sawijining cariyos. Ingkang magepokan kalian Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksami. Sapa iki? Komunisena. Sapa iki? Dalange kok udu. Menungso rata. Pancen panjal maning jajal. Waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo Balya ning ringin kurung. Balya aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi dukane merga saka kowe nggone wani ngebang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten ngebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. Ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Ora koso. Trima ora wis. Pahit wis. Ora kaya mangkel aku. Rumasane. Wis ora aku Mas Kemes kok ndasmu atos. Ngono kok. Kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi-wingi. Ora usah nyenyamah marang asmane Ki Lurah Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mulih tak obong ndasmu. Lho. Iki prameswari. Oh iya ndeng lali aku. Konjor. Ya.
dampiak ora nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon jebul Jim Citrasena sing gawe lelakon ning negara Ngastina. Mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dampiak-dampiak lakuning Kurawa sifat barat saka kene. Iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku. Lho. Kang Aso. Iya. Pon paripurna Ndara. Iya. Purwa Madya lan Pasesa. Busana. Ah, lan ora kleru-kleru. Sedaya menika mening kinarya kaca Benggala. Saben cerita ringgit para sedayun atas menika monggo kula aturi amethik. Ingkang awan dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe wonten ing Candhi Prambanan. Semar. Kula. Eneo. Aku malah bingung. Bagong ora entuk kok kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira Jayane ingkang rat Siwa Brasta teng amping olah Darmastuti kinarya sesanti Jaya Wijayanti kalih sing sambikala cinakena karawaning para Jawata. Suminten bakul tela. Bali sore wae mergo ora payu lho. Wah. Cekap semanten crita kula dalu punika menawi wonten lepat kula pribadi lan sakanca nyuwun pangapura. Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun keparang mresani ngantos dumugi enjang menika Ndara. Bukit